Iya bleh, semangat ya bleh. Soy. Belas ison ngelebih kegoreng welasi. Sing usah riko gadek ngeling-ngeling menik. Alasan ngalor ngidul mungtik. Jono bleh, awas. Dur lagi dok, hati-hati ya, bleh. Awas tiba. Kayak lombok tepung tahu. Sing usah riko kadek ngeling-ngeling meni. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe. Ison wero dewek riko suloyo. Ison wero dewek dong riko make demen. Gedongan bleh, gedongan. Sapur. Sapure tidur depi, Dok. Sapure tidur depi. Ojo, dur, Dok. Medhot, Dok. Kalah sih dene, medhot khusus sih dene. Mbok seret tak sampluk kowe gobleh. Semangat mangklekmu amoh kowe. Iki lho menyun iki lho wasana menyun iki lho bleh. Ngene lho. Ah. Inggo pas. Hei maju yuk. Maju. Buat adik-adik yang ada di atas pentas harap turun. Gejote arep abruk.
Matur tebak nuwun, Pak E. Matur nuwun, Dok. Bilang piye? Milih Mbak Ayu. Kowe iki rada manis ta, Ayu? Sadyar isun kemenyang riko sing sun pungkiri sun welas nyang riko tapi apu riko enak wong kuwi masih tulungana bleh tulungana bleh hei wale. Oh, bocah petuk. Nah, ngene lah. Piye to kuwi? Nyun, tulung ana, Nyun. Nyun, tulung ana. Nesu nek iki kok. Nesu meneh. Ayo. Tulung ana, Nyun. Tulung ana, Nyun. Kene, kene, kene wong ayu. Bener nek Bayu iki. Eh, Dok. Aja joget karo butone, Nduk. Karo Nduk, Nduk Depi. Ampun kali butone nakal-nakal. Nek kali Mas Krisna pripun? Karo Mas Krisna. Iyo, ngono kowe. Bon, monggo. Kene ngiyop sik Nduk Depi. Ah, cedhek karo Mas Krisnane. Wis. Aduh. Cedhek nak karo Mas Krisnane, duduk bareng karo Mas Krisna. Engko nek jarane buta nakal ben dijiwit. Sabar sauntara nata papan. Ditata papane. Bleh, gambleh. Loh, nanti bocah emoh. Ojo cedek-cedek karo wong ayu. Ora penak, perih kok. Perih, bleh. Gambleh, perih. Ojo. Loh, diparingi banyu tampani. Nesui kok. Bleh tampan ono bleh bleh tampan ono bleh bleh tampan ono banyune selak nesu ki lon bleh ayo bleh ditampani to bleh kowe iki gawe legane cahayu sitok iki kok ya ora ora bilang piye bleh bilang piye Nah. Mas Krisna dipundhone banyu. Ayo diombe kek jotosan bleh. Ayo jotosan. Menyone kek nyapa malan kowe. Kowe ngelak ning kono